Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah. Qul innama 'ilmuha indallahi wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Innallaha la'anal kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Khalidina fiha abada. La yajiduna waliyyan wala nasira. Yas'alukan nasu 'anis sa'ah. Yas'alu takok ka ing sira Muhammad sapa annasu manusa. Ahli Makkah tegese misale penduduk Mekah zaman iku. Takok kowe anis saati saking kiamat. Manane mata takunu kapan terjadi apa asa. Kul ngucap sira Muhammad innama ilmuha indallah. Mestinya utawi kepastian tanggal kiamat atau ilmu tentang kiamat itu indah wahi ono ing sandinge Allah sarasan. Wa ma yudrika. Wa ma ta'apo yudri bisa meroh napa maka ing sira. Yu'limuka tegese meroh napa maka ing sira biha kelawan kiamat. Manane antau te sira Muhammad kula ta'ala ora ngerti sira ha ing asa. Lala saat menawa kiamat utakuno napa kiamat itu jadu tegese den wujud napa kiamat qariban iku ing dalem wektu parek. Inna wa ta'ala wa ta'ala ula anakum la'anati sapa Allah kafirina ing pira-pira wong kafir. Dadi sing dilaknati Allah niku tiyang-tiyang kafir. Apa ada dari sing ngedono sapa Allah ta'ala hum ing kafirin. Wa a'addalan nyediakno sapa Allah lahum maring kafirin nak sairon ing neraka sair, ing neraka kang banget panase. Enaran tegese neraka sadidan kang banget panase yadkhuluna kang bakal manjing sapa kufar ing annar. Khalidina halil langgeng kabeh. Manane muqaddaron tegese den kira-kirano mesti den bayangno apa khuluduhum kelanggengane kufar. Langgeng fiha ing dalam neraka abadan ing dalam selawase. Nak wong kafir teng neraka niki tesih sifate tiyang kafir. Wong kafir sing ning neraka la yajiduna. Ora metuki sapa kufar walian ing wong sing sayang. Yakfa hum kang jaga sapa wali hum ing kufar anha sing neraka. Wala nasiran lan ora wong sing nulung. Yadfa'uha kang nolak sapa nasirha ing annar anhum sanging kufar. Ya Allah taqalla ing dalem dinane den wolak-walik apa wujuhum raine kufar finari ing dalem neraka. Di wolak-walik digoreng dengan rokok. Ya kuluna. Hale padha ngucap sapa kufar, ya letana, utawa kulit tambihi krana maro tambah. Ngelingno. Ya letana duh menawa kita zaman ning donya iku atokna iku taat kita wa ing Allah. Wa atokna lan taat kita ar-rasul ing rasul. Mereka getun kok zaman ning donya ora taat Allah, ora taat rasul. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar, ayil atba'u tikse pira-pira pengikut minhum sanging kufar. Ngucapin ngene Rabbana do pengiran kita. Inna sak temene kita iku atokna iku nurut kita, nurut sadatana. Ing pira-pira bos-bos kita utawa pemimpin-pemimpin kita. Wa fi qira'atin sadatina. Utai lafaz sadatina jamul jam'i jama'i jama'. Mergo sayyid dijamakno sadah, sadah dijamakno malih napa? Sadah. Dadi jamul jam'i. Kula balen malih mufrad sayyid dijamakno napa? Sadah. Sadah di jamak namale sadat. Waku baro ana lan penggede-penggede kita. Kula teng donya kok nganti ngeten iki korban salah pemimpin, salah sing kula nduk. Iki boten kan presiden niku boten masalah sesat boten sesat. Fadlu namangka nyesatno sapa para pemimpin nang kita asabila ing dalan etorikal huda, sing dalan petunjuk. Rabbana do pengiran kita atihim kula aturi maringi panjenengan ing para pemimpin, para sadat, para kubarok difengi ing lipatan dosa utawa lipatan siksa minal adabi saking siksa mislai adabina tekse dobelan siksane kita wal anan kula aturi nglaknati panjenengan ing para pemimpin adzibhum tegese mari ngono siksa panjenengan ing para pemimpin. Laknan kelan laknat kabiran kang akeh. Manane ada dahu tegese dadi dobel-dobelane apa? Laknat.
Maksudnya akal kon bulan baleni wa fi qiraatin fil muwahhadah aziman wal anhum la'nan fil muwahhadah kabiran. Quran ini sama napa to? Qiraat kita kabiran atau kabiran? Hah? Buatan qiraat kita kira. Wal anhum la'nan kabiran kan? Sembrono Imam Suyuti, sembrono ngaji lagi. Ndi? Wae sampeyan nak Quran wis kabiran to? Oh, sembrono. Kok wae apa? Gak Quran kita kok wis kabiran to? Lah iya, berarti Imam Suyuti iku dekne Qur'ane iku kasiron. Mulane dekne wa fi qiraatin kabiron. Kayak menangi dhewe Mbah Suyuti. Qur'ane Imam Suyuti iku dekne milih qiraah kasiron. Mulane wa fi qiraatin kabiron. Nak kira kita kan kabiron wa fi qiraatin kasiron. Bocah tuwa diwarai ora paham-paham. Sembrono Imam Suyuti dianggap wong alim kabeh. Pek menangi apa? Dhewe. Nah kiraane kita kan wis napa? Nak sing ditulis teng Jalalaine jenengan apa? Kabiron. Hah? Oh, kasiron. Wae sampean apa Pak? Kasiron ta kabiron? Kok ning hah? Oh, wae kok ora wae wis kabiron. Wis oportunis ya dadi wis. Hah? Kasiron. Wae mau kan? Kowe ora. Kamu yakinkan lho. Lah kowe hafal sing kabiron. Ora hafal iki. Kabiron ora roh kabiron. Kabiron. Iya. Saenake dhewe Imam Suyuti serepet. Kulo niku gadah tafsir jalanan kuwat. Mulai cetakan Mekah, cetakan Jawa sampai setengah Jawa sampai setengah Cina iki kabeh. Iku lho duwe cetakan-cetakan Singapura juga ada. Jadi Darul Fikr itu sebagian dicetak teng pundi? Singapura, setengah napa? Singkek ngene. Jadi ngaten kula critani ben sampean tambah alim ben keren napa? Di beberapa tafsir Jalalain itu di depan ada komentar. Mungkin tidak sampean perhatikan bahwa penulisan ini berdasar qiraah yang dipilih Imam Suyuti, bukan berdasar qiraatu Asim min riwayati apa? Hafiz. Memang ada komentar. Sehingga beberapa memang beliau penulis ini para khattat menulis sesuai qiraahnya Imam Suyuti. Maksudnya qiraah yang dipilih. Ya tentu Imam Suyuti sendiri ya pengikut bukan pencetus tapi napa? Pengikut. Nah, sehingga ada tulisan laknang kasiro. Karena laknang kasiro yang pilihannya Imam Suyuti, beliau ngintikan wa fi qiraatin bil muwahhadah laknang kabira. Lah nek sing aran sampeyan kan laknang kabira wa fi qiraatin laknang kasiro. Ngono ben untuk Jawa ya dadi ben go kang jalanan ngalor ngidul koyo paham ben keren. Ya itu memang seperti itu. Ai aziman tegese laknat sing gedhe. Ya ayyuhalladzina amanu la takuno wong-wong sing iman la takuno jono sira kabeh ma nabi iku sertane nabi sira kabeh. Kowe iku nak hubungan mbek nabi iku aja sampe kalladina kok dene wong akeh. Ado kang larani sapa ladina Musa ing Musa. Biqaulihim lan pengucape Bani Israil. Masalan kan umpamane. Ya karena kelakuane Bani Israil enggak terbatas. Mulane teng mriki sebagian kecil dari contoh itu. Wong Israel komentar tentang Nabi Musa, ma yamna ora nyegah hu ing Musa. Apa ayah tasila yen to adus sapa Musa ma'ana sertane kita. Iku illa annahu utawa illa annahu kecuali apa ma yamna ora nyegah hu ing Musa apa ayah tasila. Yen to adus sapa Musa ma'ana sertane kita. Apa sing ora nyegah illa annahu kecuali sak temene Musa iku adar. Adaru gede napa ndoke niku. Apa cara kene apa kan kowe biasane wong iso jorok-jorok kuwi. Apa kan? Lingsirane gede lho. Cara apa? Coba ora kan. Pondor ya. Apa cara kene apa? Apa? Terbedo salus. Mas kan orang penyakit, kemudian terbedo kan orang adare ngonoke gede gak proporsional lho. Wah. Kondor sak ngene-ngene.
Iku nunjukno Quran yo rileks. Dadi Bani Israil kurang ajar. Bani Israil ku nak adus uga bareng, napa? Lah Musa ku nabi kan yo isen malah uga bareng. Malah dikomentari dia isen perkara ning ngono iku kok. Dadi nyoro Musa dadi nabi ku repot, dadi kiai repot, keliru terus nulis. Ana dadi kiai repot. Rabi akeh jare hipersek, rabi sitok jare gak payu. Aduh seloro. Loro. Di bojo elek jare kiai kok bojone elek, di bojo ayu jare sak enake dhewe. Seloro. Apa manane Kang? Order ya, Kan? Yes, pokoknya itu. Sabar Allah, jadi orang Israel itu nak adus udah bareng. Nabi Musa buatan derek kan orang dekne kiai. Akhirnya dituduh. Wah paling adar, jadi gak normal. Mulanya rawani adus bareng. Sabar Allah. Mongko bebasno ing Musa sapa Allah. Bebasno buktekno tidak. Tapi akhirnya malah tak utuh. Jadi barang nak wis salah itu solusine wangel. Nabi Musa itu utuh dosa, tapi nak tahu dosa itu ora konangan nak normal. Akhirnya solusinya piye tetep kudu tahu diparingi udah repot. Mane barang nak wis salah itu solusine wangel. Kok Indonesia ini sangel solusine. Mane gak perang wis apik, gak kios wis apik, gak usah solusi. Diutang yo keben wis kulino, paham nggih? Melarat yo keben wis kulino. Goblok yo keben yo wis kulino. Sementing ora perang, ora kaya sempun sae. Ora ana solusi dunya ku ruwet. Kaya Nabi Musa niku dituduh niku adar niku pringsilane niku napa? Gedhe. Akhire iku solusine piye jajal? Gelem ra gelem kudu tau utuh didelok wong akeh nak ndene iku gak adar. Lah saiki solusine iku dekne akhire kan buka aurat. Pantes ora Nabi buka aurat. Nah, iya. Tapi nak amen buku terus tetap dituduh. Ada. Piye ki milih ndi? Milih tetap dituduh apa milih tahu tuh? Cara kowe dadi Nabi Musa. Ya. Terus kaya ora priayi tenan iki. Ya kok utang ngene lho. Misale negara gak utang terus pembangunan macet kok wong yo komentar. Bangun utang yo. Terus aku sebenarnya utang, mau nyaur anak putu pas terakhir kiamat terakhir apa? Kiamat gak nyaur. Ya dunia kok bukul ada solusi, serai sok kan. Kue kok pengen dibujuk ayu, mesti pola, dibujuk elek kue rai kelas, ben ngono. Yo ayu yo konang, ora gelem kowe sing ngono iku ora gelem. Tapi pun dibujuk ayu kok nak api, anda sing ngene iku ora gelem mbek kowe. Sing gelem ya sing masalah iki. Bi anwa doa gambare enten ngletakno sapa Musa sapa ing pakaiane Musa ala hajarin ing siji. Kok Nabi Musa nak udo jarak, itu dosa Nabi kok udo jarak. Akhire di skenario pangeran sing ora jarak iku dekne adus ning kali, lambine didakok ning watu ngono. Liyak tasila ben adus. Watune ya ora ngajar fafaro. Mongko lumayu pal hajaru watu pikiran gawa kambine. Dadi watune iku kelentet. Umume watu ku anteng. Umume watu anteng ora. Anteng iki watu kok beling. Dadi pangeran watune ku mlayu. Kambine Nabi Musa digawa. Dene ora gawa duplikat, ora gawa iku. Hatta waqafa. Sehingga mandek sapa Musa benama lain ing dalam antarane wong akeh mimbani Israel. Nek melayu nututi nganti lali nang liwati pasar, cara mriki lali nang pasar. Ayo dadi. Oh, dadi Nabi tauhid ya Nabi sinten? Mau demi nama baik. Demi nunjukno nek iku ora apa-apa. Kondor dadi. Lah iku nunjukno, demi nunjukno kondor wae oleh utuh. Lane tunjukno jenenge perkasa iki oleh utuh, tunjukno nek kowe iku perkasa. Fadro kahu mongko metu ihu ing hajar atau ing saub sapa Musa. Fa akhoda mongko ngalap sapa Musa, sabawa ing pakaiane Musa. Tapi kadung konangan wong akeh. Wis kadung konangan. Memang tujuane pangeran yo ben didelok wong akeh. Paham ya? Tapi Nabi Musa ra dosa wong raja. Lah iku pangeran. Dadi nak kekasih iku dikekno solusi. Dadi Nabi Musa ra dosa wong ora. Dadi dekne iku mlayu spontan bedak. Kambine gak ngerti nak liwat pasar lewat debat umum.
Pasta taro mongko gawe tutup sapa Musa biklan saw, tapi farauhu. Mongko ningali sapa Banu Israil hu ing Nabi Musa ya delok ikune mahalus itu delok ikune. Ternyata la udro ta ora ana kondor mujud piye ing Nabi Musa. La waya te kang aran udro iku nafkhatun melempoh fil khosiyati ing dalam pringsilan. Cara motor apa sampean torpedo. Sudah bingung kabeh mana nih. Iku nunjukno dadi Nabi dicoba perang ya tahu, dicoba porno aksi ya tahu jenenge Nabi Gusti. Dadi Nabi ku berat no. Isun lho Bang dicoba udah isun. Kowe kiai wae isun ku meneh. Dadi Nabi Adam ya tahu dicoba udah. Nah anak putune udah jarak. Nabi Adam ya tahu bareng-bareng mangan wit kulti langsung apa? Udah. Wakanalan ono apa iki kecek wakanalan ono sapa Nabi Musa inta wa munungwe Allah iku wajihan iku wong sing duweni pangkat ndajahin tegese kang duweni pangkat. Kula tak crita ya dadi jenengan nak kepen para pangeran ndelok sejarah Nabi. Nabi iku unik. Wae Nabi hubungane mbek pangeran lucu. Lucu-lucune kekasih pangeran yo pokoke bener wae. Dadi kelirune Nabi wae bener. Kula baleni malih kelirune Nabi wae napa? Bener itu disebut nenggone akidah ahli sunnah wal jamaah disebut min babi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing cara wong ngene-ngene iki apik, cara para nabi ku rapati napa apik. Tapi Allah mun gak ada kersa ngoten. Nambek kekasih itu pancen unik, perlakuannya Allah itu unik. Wonten ulama namanya Qadiyat. Kula gadah kitab namine Asy-Syifa fi Huquqil Mustofa. Allah niku perhatiane niku mbek para nabi, mbek para wali, mbek para ulama. Liyane iku rapati diperhatekno. Mulane nak salah yo dibarno, ora pati penting. Tapi nak nabi kok salah sithik, salah omong wae diperhatekno. Salah omong sithik wae dikeki sanksi. Niku nak para kekasih. Tapi nak kowe kan gak kekasih, barno kan, no? Mulane kok kowe tenang wae. Misale ngaten sampean tak bedheki. Nabi Yusuf niku ruwakno tenane. Nabi Yusuf kan di penjara mergo dituduh selingkuh mbek bojone sinten? Amir. Jare wong menapa kecil. Pokoke Amir. Nabi Yusuf niku kan serumah dengan perempuan setengah baya. Sing lanang niku terkenale niku Inin niku napa? Apa kan? Sing ra iso ngadeg lho jenenge. Cara kene apa? Embotane bahasa Arab apa? Ini ana sing maca anin. Umume iki kene maca anin ta ini. Kena maca apa? Sing ain non ya apa kifat ini apa anin umum itu ain non ya non ya sebetulnya ini cek andin pokoknya manane itu apa kan embotan singkat cerita Zulaikha jare jenenge Zulaikha ya jare kabeh ora KTP ini ora C1 ne jarene Zulaikha iku Yusuf Buanteng pol. Yaudah kok sewenang banget itu. Intinya dijak selingkuh. Mulane wong wedok cerdas. Wong lanang ora pati cerdas wong wedok. Pas bojone ngantor, bojone iki jarene anggepe Amir itu pemimpin. Cara mriki napa ya? Mergo mboten raja ya mbak ini mboten raja. Napa? Perdana Menteri lah. Pokoknya Amir. Lha niku dalam keadaan Nabi Yusuf ya. Nabi Yusuf dijak ra gelem niku Nabi Yusuf melayu terus ditarik napa? Guri. Berarti sing suwek guri. Lha kepeglok mbok piye lalah amire iku ngantor ora nganti full, pamane setengah hari lalah mulai. Iku pangeran oleh nektir. Kan di luar bayangane cah wedok mau nak bojone mulai ning setengah hari. Lha iku spontan niku wong wedok cek cerdas. Spontan iso muni ngene. Pak, apa hukuman Anda terhadap orang yang ingin menyelingkuhi istri kamu? Mau ora direncanakno kok tetap cerdas. Ya Yusuf ora biasa bodoh dia mau apa-apa itu piye kok malah jadi ngene piye wong wedok cek pinter. Qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa ayyusjana au adzabun alim. Kan wa alfaya sayyidaha ladal bab. Dadi bareng mlayu ketangkep bojone pas teko lalah setengah hari. Ini kan di luar skenario, cawe tak bisa spontan ini. Pak, sanksinya apa terhadap orang yang ingin menyelingkuhi keluarga kamu? Pantasnya di penjara. Wong lanang cerdas spontan.
Mana wong lanang kalah mbek wong wedok yo normal, tetep kecerdase kok kalah. Kalah rata-rata wong lanang mbek wong wedok kok kalah. Ya apike kalah. Wis ben ngono, ana takdir ngono. Solusine wong lanang sembodoni to wayah perkara iku. Wong mayo kalah menisan kalah menisan terus sembodoni ini. Nabi Yusuf gak berkutik. Kecerdasannya enggak lah. Nah, tapi Nabi Yusuf pun nabi, ditolong pangeran di masyhur terus ana. Wa saya itu menimbani terus ada saksi anak kecil tadi. Tapi singkat cerita Nabi Yusuf tetap di penjara, rumah orang tetap di penjara. Di penjara atas tujuan kasus perselingkuhan. Nah, di penjara tenang. Wes di penjara beberapa tahun. Si raja tadi lah, ini mulai raja. Raja mimpi kalau dia itu mimpi onok sapi pitu, kuru-kuru, ambek sapi pitu lemu-lemu ya aneh mimpi ini. Ya sapi itu ya sapi. Terus yang sapi lemu, tindak atau sapi kuru. Akhirnya nyelok beberapa penasihat raja. Penasihat raja itu kurang ajar, akhirnya bareng gak iso nafsu itu penak aja bener. Qalu adghasu akhlakmu kembangnya turu rano tak wilani. Wong mulai dhisik ya nakalan gak iso muni digaji-gaji tenan dimene apa adghasu akhlak niku kembangnya turu biasa niku. Tapi raja itu pinter, gak marem. Singkat cerita, akhirnya si raja tadi dengar bahwa ada orang yang di dalam penjara punya kemampuan atau keahlian apa? Takbir ru'ya apa sebenarnya? Takbir mimpi atau membaca apa? Mimpi. Takbir bahasa Arab takbir ru'ya. Yusuf itu kekasihnya pangeran. Kekasihnya banget wong nabi. Bareng ono utusan raja ke situ takok takwile mimpi. Iya tak takwil. Ditakwil. Pokoknya akan mengalami 7 tahun masa apa? Panen raya, paham ya? Tapi 7 tahun panen raya ini akan dihabiskan oleh 7 tahun masa apa? Pacekle. Jadi sapi gendut dintekno sapi kuru. Tapi Nabi Yusuf bernakwil mendingan. Kondo utusane raja. Kandakno rajamu di sini itu ada orang di penjara mazluman, di penjara secara dolim. Aku ora salah kandakno. Ayo normal, wong sambat ngono normal ta? Cara kowe normal ta? Oh normal banget kan. Tapi pangeran lu gak terima. Kok terima pol? Kowe iku kekasihku kok sambat ning makhluk. Iku pangeran tersinggung. Nah, kowe kan ora tersinggung pangeran. Lah iku enake kowe. Dadi kowe muamalah keliru lah di pangeran yo ora tersinggung. Mulane itu ya ora kena adab, ya ora diangkat. Wis pokoke urip ngono. Mergo pangeran iku gak sensitif, kowe gak sensitif. Tak jamin Ustaz. Aku garansi. Akhirnya fa'an sahu syaitanu dzikra rabbih falabitha fis sijni bid'asini. Pangeran nekdir utusane raja tadi lupa lapor ning gone raja. Nak sing ning penjara iku iso nakwil dengan kompensasi. Kasusnya diluruskan. Dalam utusane raja mau lali. Mergo pangeran tersinggung, wong nabi kok lapor makhluk. Lali bertahun-tahun. Menangis Nabi Yusuf. Gue pengen dijawab, kok kondo aku? Yo kondo rojo, gue wae ngemis mbek makhluk ora mbek aku, yo aja lapor aku. Menangis Nabi Yusuf. Perkara ngono tok nak kekasih. Salah kowe ra piye. Kowe nak lara ngelu terus golek bodrek, tau gak dihukum pangeran? Gak kan? Kowe sumpek terus golek dhuwit marung, tau dihukum pangeran? Oh nak nabi perkara kan. Nabi Musa tahu lara untune, ya lara tenan. Orang lara untune nuwangis matur pangeran. Mbek pangeran dikai resep. Kowe marani daerah iki ana suket iki, kunyah engko kowe mari. Parani dikunyah mari. Suatu saat lara meneh ora takok pangeran, langsung sesuai resep awal. Marani suket dikunyah, tambah nemen. Protes, Gusti ini kan sesuai resep, kenapa tambah sakit? Kowe percaya ambek suket ora ambek aku. Ya ben ditambani suket. Boten. Iku pangeran. Aku lara ngeluh golek bodrek pangeran ora tersinggung gak? Mboten kan? Baik-baik saja kan? Menak cara nabi masalah. Takok ya Allah, saya ini sudah ngunyah suket sesuai resep jenengan kok gak mari. Kowe dhisik pas lara takok aku. Aku pangeran. Tak obati. Saiki kowe takok suket ya ben diobati. Iku, nak kekasih jadi Allah itu lebih sensitif ning gone para napa kekasih.
Abdul Qasim Al-Junaidi, Abu Yazid Al-Bustami tau wiridan suwengi. Suwengi, meh subuh gak kuat sikile dislonjorno. Mulai jam 11 bengi meh subuh dislonjorno. Wis pirang jam kan. Lagi dislonjorno sithik, ora nganti kenceng. Ahakada jalasal abdu bina adil malik. Ngono iku tak kelakuane lungguh wong sungkeman ning raja. Langsung di ingkrat nemen. Kowe sembujung bolak-balik apa. Dadi gak sensitif blas. Enak mau dadi gak ngarah di ngene ora ditegur ngaji angop ora ditegur apa ora ditegur. Nah semoga rencanane pangeran langsung neraka muga-muga ora muga-muga ora. Dadi hubungane Allah mbek para nabi niku khusus. Gak kena ditiru. Napa mboten kena napa? Terus nabi minggat. Minggat iku yo ora oleh nabi. Tapi tetep nak ora tau minggat yo elek nabi kok ora tau minggat. Ya bahasane Quran abaqo ning terjemah ora tindak tapi apa? Sama delok ning kamus. If abaqo ilal fulkil abaqo maknane minggat. Saiki kita bedheki Nabi Yunus. Nabi Yunus iku nabi. Digorohno kaume. Ya rumokno tenan iki. Digorohno napa? Semene ngene sekaku ati terus. Kowe tolong dino kas. Disiksa pangeran. Entah ini tolong dino, baru itu disiksa pangeran. Kaume pinter, terpelajar kabeh, sak desa terpelajar kabeh. Bareng misalnya siksa itu dino apa? Sesuk itu dino apa? Ahad. Sesuk Senin. Berarti tolong dino nang kas kapan Mus? Kowe bagian matematika apa? Sesuk dino apa? Tolong dino nang kas lha yo dino apa? Rebo, Senin. Ora Kamis. Lho, Rebo ku jak melok tolong dinane. Iki nak cara libur Senin sampai dengan Ahad. Ahadnya melok libur ta. Senin, Selasa, Rebo berarti adabnya dino. Kemes, itu keliru dan aku wong khusuk biasanya rasa matematika. Kira ngitung duit sering keliru ta bener. Tapi wong nak iso hitung-hitungan biasanya wali itu ora wali, tapi ora iso hitung ora oleh maksudnya. Berarti dino apa Mas? Senin, Selasa, Kamis ada. Singkat cerita Senin rono azab. Senin Selasa rono azab. Rebo iku wong do minceng ngomong Nabi Yunus. Nabi Yunus tambah muakal, wah semane diancam ono azab Senin teko kok. Apa dina Kamis ya? Kamis teko kok wong so santai. Berarti sing demenan tetep demenan, sing judi tetep wah tetep maksiat, sak kampung tetep maksiat. Senin tetep maksiat, Selasa maksiat. Nabi Yunus muakal, wis tak ancam azab karek sedina ke wong tetep minggat deh akhir. If apa qailal fulkil masuk minggat ning daerah sing ora kena gempa, ora kena likuifaksi cara sakniki gitu. Minggat numpak perahu. Dhisik iku hukume pangeran cek kental, numpak perahu niku kena maujud, kena gelombang. Zaman iku wong iki jek nubuah, semua orang masih nubuah. Pikirannya ketua cara kaya saiki nakodane nak ana perahu ngalami gini mesti ana wong minggat. Ditakoki, sapa sing minggat? Yes, gak ngaku, singkat cerita diundi. Fasaha mafakana minal mudhadin, diundi satu kali metu diane Yunus. Ojo, iki nabi ojo. Diundi sampai pintu tetep Yunus terus. Dekne tahu diri akhirnya nyemplung. Nyemplung diri faltaqamahul khutu wa huwa mulim, jenenge diuntal. Ya diuntal iwak nun apa. Jelas kayak iwak teri lah, gak kuat. Pokoke iwak diuntal. Wes. Lucune pangeran ngene, iki rusak hubungane pangeran mbek nabi ku khusus. Lucune hukum ngene, Nabi Yunus kan diuntal liwak. Diuntal napa? Allah nyalahno wong rung dikongkon hijrah kok lunga. Mulane Allah ngetet misalno abako iku minggat. Nabi ku ora oleh ngadepi masalah apa wae mutung ora oleh kudu. Tetep urung dikongkon hijrah kok lunga. Akhirnya disalahno pangeran. Tapi umpama Nabi Yunus gak hijrah ya salah. Gak minggat mau gak abako iku apa? Abako iku minggat. Ya nak terjemahannya ya tindakan, tapi tindakan itu gak terjemahnya abako, terjemahannya wong Jogja mergo sopan jadi tindak. Ini nak lafat abako mbok golek ning kamus ya minggat. Kaumnya ku pinter, dina Kemis kaumnya minceng omahe Nabi Yunus. Jae dia dina Rebo, berarti kan Senin Rebo dinceng. Jae wong ini omah ta ora? Wong ora ono. Wah berarti tenan.
Umpama dekne ning omah berarti bodho ngaplono aja kok tengok-tengok. Iki pangeran. Dadi pangeran desain nabi niku unik. Bareng diinceng, lho. Gak ono tenan, berarti aplono aja tenan. Umpama dekne bodho iki tengok-tengok ning omah. Nganti minggat berarti dekne wedi kena. Wah, akhirnya mau kurang sedina dina Rebo sak masyarakat tobat kabeh. Tobat istighfar kabeh. Ditampa ambek pangeran. Mergo barokah Nabi Yunus minggat. Lha iya dadi pangeran. Nek pangeran hubungane mbek Nabi ku aneh. Mulane ki nek Nabi ora usah kancang kowe. Mergo khusus hubunge. Wes. Buareng wis dikuntali iwak gede mestine mesti ana oksigene bareng normal kabeh. Singkat cerita setelah hari ketiga dilepeh. Dilepeh dene rawani mulai, wis selamat tuh rawani mulai. Mergo ning kampunge ana hukum sing bodoni dibunuh. Dadi rawani mulai. Artinya apa? Bareng delok kaume kan bar telung dina selamat takok mbek wong lanang. Kampunge jenenge Nuwa. Kampung Nenua ku piye? Apik-apik wae. Ora ono apa-apa. Berarti gak ono azab. Lah ning hukum kampung kono nek ana bodoni dibunuh. Malah dia rawani mulai. Wah, aku mati lah mulai. Mulai dene. Hanya keminggatannya diterus-terus. Mau kamu aku ning pinggir sekorawan mulai. Wah, akhir wong ditakoki jare ning kono iku ora ono. Ada. Harus digoleki mbek masyarakat. Digoleki mergo masyarakat wis do iman terbukti nek Yunus iku bener. Digoleki. Kon mulai. Wah, dene tambah kok kuwatir. Saya ketekno. Bareng kecekel terus kampungnya iman kabeh. Ning napa? Last minute tadi terakhir napa? Waktu mau dina Rebo. Iku sing mlebu ayat falolaka nasqaryatun manat fanafaha imanuha illa qaman apa? Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizi fil hayatid dunya matta'nahum. Jadi ora ana kampung sing aman ning menit terakhir. Iman ning menit. Kemudian iman itu manfaat kecuali kaum Nabi Nabi. Jadi iman yang menit terakhir. Iku, lah pangeran yang ngetokno Nabi Yunus juga bodoh iku mau. Ada batas menit sing azab wis ketok ape teko. Jadi bledek gemuruh bumi wis gempa. Jadi pangeran yang nuruti Yunus. Nah ini bener-bener sampai ono adab. Tapi piye-piye batas iku kemis. Pas iku mau kurang 2 jam tobat. Lu mau bener-bener menit-menit terakhir itu wah Yunus tenan iki gempa semacam-macam tenan istighfar. Tapi mau Yunus gak minggat ra percaya gak ono adab kok tengok-tengok iku pangeran. Jadi pangeran ku unik. Jadi pangeran hubungane mbek para nabi ku unik. Mulane ra kena ditiru. Mulane nabi ngalami khosais hubungan khusus. Jadi aneh. Wah hubungane nabi mbek pangeran ku aneh, ora kena ditiru. Yes ngono iku kersane pangeran. Akhirnya Nabi Yunus akhirnya mulai mergo dijemput. Lha iku mergo dene kudu kabar kaum iku ora disiksa wae jupre tenan. Iku pangeran. Jadi kula bolak-balik matur, para nabi, para wali hubungane mbek pangeran menapa? Khusus. Karena sensitif betul. Allah dengan nabinya itu sensitif betul. Iku kena apa sebabnya nabi ku ora ketok pinter. Ora kaya ora nabi. Ora nabi mesti ketok pinter. Pemenang intelektual, tambah ketok pinter. Tapi hakikatnya yo goblok ning ngarepe pangeran. Sampe kita bedheki. Ape perang Khandaq iki rungokno. Rungokno tenan kuwi kudu iman, ora neraka. Ape perang Khandaq iku kan musuhe wong Islam 10.000, santepe 10.000. Wong Islam mok 3.000. Jenenge perang Khandaq. Ya nek ning Quran kaya perang Ahzab napa? Ahzab itu jamu hizbin, perang koalisi napa? Perang napa? Koalisi. Wes gak mungkin menang. Terus Nabi ku sahabat dikumpul kabeh takok ngene. Aku iku ape diserang musuh sing gak imbang, cara kowe piye? Sahabat ya sopan, nek cara jenengan sepundi. Jadi Nabi enteng cara aku ya piye mati yo wis. Ya ora mikir, Nabi ku ora mikir. Mulane disebut ummi ke ibu-ibuan gak mikir. Terus Salman Al-Farisi itu tiang Persia, orang Persia itu rasional. Ya Rasulullah kalau di daerah kita, kalau perang tidak imbang itu bikin Khandaq. Ukurannya kuda terbaik gak bisa lewat, panah terbaik gak bisa melangkahi. Nabi ya santai weh, ngono ya kena. Jadi Nabi ya jawab santai, ngono ya kena. Oh setuju. Singkat cerita Madinah itu di sekelilingnya apa? Khandaq. Ukurannya tadi kuda terbaik gak bisa menculat, panah terbaik ya iso. Gak Khandaq, birang-birang dino.
Barang wae perang tenan wong kafir delok Khandaq iku. Waduh ra iso. Dilangkai piye ra iso. Tapi wong kafir muni ngene, pinter wong kafir Abu Sufyan, maksud Abu Sufyan sing kafir. Enteni ya Muhammad. Beno, masih aku ra iso nyerang enteni. Paling kok kelaparan. Mekah itu kan tandus, paling kehabisan bekal selesai. Engko nek kehabisan bekal lagi diserang. Yes. Gak iso. Sampai 26 hari. Apa yang terjadi? Kanjeng Nabi kok santai sholat ya. Senegone gua itu sholat. Wong ngerti nek dia pangeran, dia kenal pangeran. Sahabat kan rapati kenal. Ini masalahnya sahabat itu rapati kenal. Jadi Nabi ketika sahabat banyak sekian teori, Nabi itu santai sholat. Lalu lucunya Nabi itu ya lucu Nabi. Wis mangan ra iso apa ra iso sholat santai wis. Wong kelaparan, ana sing nganti watune diganjel ning wetenge ngene. Ana sahabat lalu Nabi kula nganti watek kula tak ganjel. Nabi mengetahui wetenge tok, ganjelnya wis loro, wae lagi sitok. Tapi ya santai. Nabi ku rela gawe mau salat. Suatu saat ada batu besar yang mengganggu kedalaman. Jadi nak watu iku ora kejubuk iku gak iso dalem. Padahal syaratnya Khandaq harus apa? Dalem. Diganjel sahabat sapa ora iso. Akhirnya Salman Al-Farisi memberanikan matur, ya Rasulullah itu ada batu yang enggak bisa dihilangkan. Nabi terus jubuk. Minta ganconya orang lain bukan miliknya Nabi. Delok. Diganco mbek Nabi niku ada sinar yang sampai ke Jordan. Jadi kilatan gancoane Nabi itu ada sinar sampai ke Jordan. Nabi santai. Kowe roh kilatan iku tok endi? Tahu ya Rasul. Iku kerajaan Gedung Putih. Al-Qasrul Abyad. Mane ya kula bolak-balik matur ya. Philadelphia yang ada di Amerika itu niru yang di Jordan karena yang asli itu yang di Jordan. Jordan itu ada satu gedung yang semua batunya dari batu apa? Putih. Makanya disebut Al-Qasrul Abyad. Sumben umatku iso nalokno Jordan dari Nabi. Dibuka meneh petok Iran. Sumben umatku iso nalokno Iran. Zaman itu jenenge Persia. Nabi santai. Wong munafik nyanyi. Wong munafik ya ada ikut perang karena munafik ya pura-pura Islam. Muhammad tambah suwe tambah saraf. Wong mangan nek kangelan ngadepi wong kafir rawani kok iso nalokno Romawi iso nalokno napa? Persia. Tambah nemen Muhammad. Namanya nemen strese cara pikirane wong apa? Munafik, majnun. Tapi Nabi rileks. Singkat cerita malamnya itu ada Lailatul Barita, ada hujan salju. Sedingin-dinginnya, sangat-sangat dingin. Badai salju. Tadi Nabi wis Nabi ketua nyelok siapa sahabatku yang mau yata jasas itu delok kondisine wong kafir falahul jannah tak jamin mlebu swarga gak ono sing muni nggih saking nganepe waduh menenge Nabi ya santai men salat sahabat menggigil ora nggawa selimut ora nggawa mantel pokoke menggigil tapi sing ngumumane mayatini bi khabaril qaumi falahul jannah sapa sing wani delok wong kafir engko nyampekno berita ning aku falahul gak ono. Barang dicelok umum ra ono sing moral, Nabi akhirnya nyebut jeneng. Ya Hudzaifah, ta'al. Hudzaifah ini. Jadi Hudzaifah, munggo ra nyeluk jenengku aku ya ora moro. Jadi sahabat ya do beli. Jadi ada panggilan umum dalam keadaan gini wis milih apa cara kene ngelas ya. Barang celok ae kriteng rene kan. Moro dan akhir. Terus jarene dawuh Nabi. Hudzaifah kowe delok ning pasukane wong kafir, tapi jangan melakukan apapun. Tenang. Buareng hujan salju ambek napa badai tadi. Badai sing kaya apa dahsyatnya. Abu Sufyan itu sampai nyekel tangane Hudzaifah. Kowe sapa? Meneng. Jare umpama aku ora entuk instruksi Nabi ra oleh mbunuh. Wes tak pateni. Aku ndek itu digandeng. Singkat cerita Abu Sufyan ngumumno. Perang ini iso diterusno. Ayo do mulai. Terus jare umat Abi Sufyan gak iso. Muhammad wis terkepung tak tinggal mulai. Jare Abi Sufyan wis kira mulai lah tetap mulai. Wong dhek ketuane ya. Mulai. Isi disebut fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taruha. Akhirnya Allah ngutus angin, ngutus badai sing dadekno wong kafir kocar-kacir. Saiki pertanyaan ngene, wong kafir kocar-kacir mergo angin, mergo mukjizat apa mergo Khandaq? Mergo angin. Khandaq itu mau iso menahan orang kafir itu tidak hari itu jajah, tapi suatu saat tetap iso jajah. Tapi nak angin,
Ya iku pangeran nyetono. Nek cara Islam bangun pangeran gak trimo nak Kanjeng Nabi kalah konsep Mbak Salman Al Farisi dari bangun malah lagi istilah iku pangeran gak trimo. Nak Nabi kalah konsep Mbak Salman Al Farisi. Mulane Nabi ora pati gelem mikir. Mergo mentang-mentang parek pangeran. Wis ngerti nak kabeh terserah pangeran dadi manik. Begitu juga ketika wong dhe kelaparan, kuwabe bingung iki kelaparan piye sing keimangan piye kabeh. Nabi ya tenang. Ya santai wae tetap sholat. Lha mau masyhur. Bojone Jabir teko. Dari Jabir mulai sih. Aku delok Nabi itu sangat kelaparan. Wes sahabat kelaparan aku santai wae, tapi nak Nabi gak mentolak. Gak ono masakan khusus. Ya kira-kira cukup wong 6 lah Nabi ya mek bendera Abu Bakar Umar. Iya dari bojone. Ono wedhus cilik disembelih sak kadare pokoke cukup wong 6. Tapi apa Nabi? Nabi diparani Jabir malah nggih pengumuman, ya ahlal Khandaq Jabir udah pakanan, fahalum wae udah mangan kabeh nih Jabir itu 300 orang lebih, 1000 ya malah 1000. Kalau perang Badar yang 313 itu lebih 1000. Tidak kabeh nih Jabir. Sampai bojone Jabir ngomong-ngomong, wong wedok mulai disuk tukang ngomong. Wes sunahe. Jabir, kamu itu mempermalukan saya. Iki sini-sini wong sak monake bocah rene kabeh. Kowe ora kodo Nabi nak undangan kok wong 6. Dari Jabir, aku wis kodo tapi Nabi tetep ngomong. Nabi rawuh santai. Kata Nabi, bilang ke istri kamu jangan buka tanur, jangan buka. Cara saiki dandange kecuali aku. Wis dibuka. Wong sak mono iku mangan kabeh. Dadi Nabi ora menteri ekonomi, ora pakar ketahanan pangan. Cara Nabi aku akrab pangeran, nak pangeran nikun yo. Selesai. Dadi Nabi ojo mbok kon cerdas koyo kuwi makro ekonomi yo kok Nabi kok bocah. Nabi wong para pangeran ya santai wae dadi ya rilek ya. Lha iku sing niru para wali. Lah ono wali kok cerdas ora wali. Goblok ora wali, pokoke wali semua khas. Pokoke ono khas, ono ono khas. Lha iku sing dimaksud wastainu bisabri napa? Wasala. Lah tapi kowe ora wali ada men salat ae malah ketara ra mandine. Mulane tok kowe rapati salat, maksudnya salat fardhu tok ora usah nanti hajat salat perkarane kok ora mandi kowe nyalahno. Salat wis biasa wae. Nara di utang ngono. Dadi mergo ke salat terus ya ora kramat terus dhuwit teko. Jadi Nabi ku cara berhubungan dengan Allah itu beda dengan kita itu beda. Terus Nabi ku uniknya meneh macam nemen ya oleh para pangeran. Dadi kon mikirnya jan moh. Jadi perang ngono kan umumnya perang kan persediaan air Nabi ya moh santai. Pas perang napa sing terkenal Tabuk. Bareng wong do kelaparan ngene-ngene masyhur. Barang kelaparan buat enten banyu ngene-ngene Nabi ya santai. Ana banyu luwihan teng kendi terus digo wudu Nabi. Terus semua sahabat itu iso ngombe kok banyu sing keluar min asofihi sangka drijine sinten? Kanjeng. Dadi Nabi ku cara perang yo lurus. Ya santai wae. Sesuk sahabat bareng wis ngerti nak Nabi ku mujizat aku sahabat akhir-akhir terus memikir. Katut. Angger iki piye perang duka terserah jenengan terus bola-balik mikir yo keliru dadi katut. Jadi hubungan Nabi Sulaiman biasa. Nabi Sulaiman asline yo ora cerdas, wong Nabi kok cerdas. Maksudnya cerdasnya Nabi hubungannya mbek pangeran tapi kon mikir koyo pengamat iki ora iso. Wong dekne ngerti tulisane Lauh Mahfuz lah apa mikir koyo pengamat. Jadi dekne ora iso Nabi dek kon nerangno Mekah itu nanti terbuka dulu, terus nanti ke wilayah sampingnya dimulai dari begini ora iso. Nabi langsung mukasyafah kalau ini mau terbuka oleh Mekah, oleh Islam. Nabi Sulaiman itu nabi, dikandani pangeran, misalnya Tuhan, iku mati ini, iku di India. Nabi Sulaiman dipercaya, dia Gusti. Malaikat Israel itu rapati pinter, pokoknya orang pinter tapi parak pangeran. Ya tapi iso, ojo kok darane ra pinter saya iso. Singkat cerita itu Israel itu pas lawan Nabi Sulaiman, itu ketemu sasaran Ruhin misalnya. Wah, Israel itu mau bingung. Iya pangeran, jari Ruhin kon mata ini India kok ijek neng putih Baitul Maqdis putih Palestina aja sih. Neng Israel ada orang Israel. Wah, ketoro gak nempat gak paham. Barang kok dilirik malaikat Israel itu udah ada kroni Nabi Sulaiman. Jadi di sini sana kroni ini ya sana. Pak Nabi, aku nilai angin ya tak terbang di India. Lah kenapa boleh itu dilirik?
Sulaiman yo lucu. Ruhen ora nabi lagi sih ya gak apa-apa. Diterbang nang ndi? Iya. Israel seneng. Nah, ini sesuai prosedur itu dijupuk. Jare Nabi Sulaiman umpama dekne ra mau India malah rawani mergo prosedure kok nyap. Kok dijupuk niki dia. Dadi Nabi Sulaiman ya santai. Iku nabi, dadi nabi iku benten mek kula jenengan. Dadi wong ana ngger nabi disebut ummi itu ke ibuan apa jare cara Jawa. Dadi nabi kok coba kon cerdas koyo analisis iki mboten saged. Mundhek nang para pangeran. Tapi yang terus bodoh ki mboten jelas mboten. Pokoke unik hubungannya nabi mek pangeran napa? Unik. Ya karena tadi bayangno misalnya sampeyan tau diterbangno ning aras ning alam malakut, roh kekuasaane Allah sing tidak terbatas. Tentu Anda tidak pernah menyaksikan sama sekali. Saiki sampean tak bedheki. Bumi sing ngene gedene iku wujude iku minal adam apa minal wujud? Minal adam. Semua yang ada di alam raya ini dulu enggak ada. Kemudian ada. Tapi setelah alam ini ada, kita didikte oleh keadaannya barang yang sudah ada. Nah, Nabi itu wong sing paling ora tau didikte mbek keadaane barang yang sudah ada. Jadi misalnya ngene, banyu ning donya dhisik ya ora ana, saiki ya ana. Perasaane Nabi soalnya pangeran nggih banyu tanpa materi. Akhirnya Nabi Musa iso ngetokno banyu kok watu sing keras. Nabi Muhammad iso ngetokno banyu saking napa? Drijine. Wong Nabi ku nate mayoran wonten gandang besar. Ruhen mangan dikai sampil iku sikil wedhus. Wong Araban senane dikai sitok. Mustafa dikai sitok. Ki Fuad. Ini Ki Fuad jaluk. Jare Nabi kondo ning sing tukang jupuk. Jek jupukno sikilne. Sahabat ya ora sing kacuk. Nabi jenengan nak pirsa, sikile wedhus mau papat. Iki pun kelima. Terus jare Nabi lucu. Nabi siapa lucu? Umpama ke muni iya, ya tetep ono terus ila yaumil kiamat. Karena dawuh Nabi itu instruksi, jadi barang yang enggak wujud saja iso wujud. Jadi Nabi itu beda. Ya masyhur tadi kayak gandangi Jabir tadi. Ojo buka anak aku sing buka. Ya terus dihitopi. Kowe iku kawulane pangeran, ya kawulane pangeran, kowe kudu aja entek nak wong 300 wong 1000 iku waras ya anut. Wong alam ini di bawah perintahnya. Mulane ning gone Jeddah ning gone Mekah iku ana wit, ana masjid jenenge Masjid Sajaroten. Masjid Sajaroten ceritane Nabi badhe qadil hajat karena Mekah itu padang pasir enggak ada WC. Wit iku kon rene terus rene faltafat dua pohon iltifaf terus jadi satu terus Nabi bisa qadil hajat di situ enggak bisa dilihat orang lain. Bareng Nabi whisper ya kon balik ning tempatnya masing-masing. Jadi alam itu dalam kendalinya. Mana wong kafir kakuati. Bolane tau iqtarabatis saatu wan syaqqal. Bolane iso dibelah. Jadi alam itu Nabi itu orang yang paling tahu bahwa alam raya ini benar-benar di bawah kendalinya Allah. Termasuk yang enggak wujud bisa diwujudkan saat itu juga. Nah tapi masalah kue kan gak Nabi. Akhirnya berteori ya. Nah Nabi coba kon teori. Lan Nabi pas perang Badar tenang ae. Perang Badar wong Islam 313, wong kafir iku 1000. Barang perang wis meh kalah. Nabi salat. Masyhur salat terus. Tambah suwe tambah meh kalah. Nabi mau salat dilapuri niki mun delontas mentuntas nih wis entek kalah. Nabi santai. Dungane ku lucu Nabi. Allahumma ya Allah intulik hadil isofa lam tu'bad badal yaum. Mun Gusti wong balaku paringi kalah. Tapi resikone jenengan ora di pangeran. Sing roh nak jenengan pangeran balaku tok. Ate mbok jenengan kalah, wis ora ono sing darani jenengan pangeran. Lereng jenengan dadi pangeran. Wis ora ono sing roh. Wis ora ono sing roh nak jenengan pangeran. Wis bariku Nabi senyum. Senyum lucu. Abu Bakar takok, "Maaf hakaka ya Rasul, sing jenengan bikin senyum kok apa?" Iki Jibril wis toto-toto ping melok perang. Jadi iki jare lho iku tenan. Iku sahabat sing bedui-bedui iku segala mungkin bodoh. Iki sahabat bedui-bedui. Dan saya bersaksi betul berkali-kali aku baca wong kafir. Dan sebelum pedang saya menyentuh lehernya orang kafir tadi, gulune wis coplok. Akhirnya menang. Dadi wong kebabat mbek Jibril. Mulane ketika perang Badar sahabat ngerasa menang, dinyek mbek pangeran digojlok. Falam taqtuluhum walakinna Allaha qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allaha rama. Kowe iku ora ngalahno wong kafir, tapi Allah sing ngalahno. Itu orang sahabat sing adu kula nyekseni piyambak
ana wong kafir pe tak bajak wis sedurunge pedang kutuk iku wis mludung. Lah sing lucu Said Abbas niku paman kandunge Nabi zaman niku tesih cara zahir musyrik. Derek perang, napa? Singkat cerita Said Abbas itu ditawan kan. Ditawan. Sing namane wong elek ireng. Matur, ya Rasulullah Abbas itu dalam tawanan saya. Maka saya harus dapat tebusan. Tebusannya Abbas itu milik saya. Jadi Said Abbas jawab lucu. Ya Muhammad, sing nawan aku wonge putih raine ngene-ngene ora cah iki. Akhire wong takut, tenan kowe nawan tenan? Mboten nek. Ketemu kula mun mboten saged tobat. Lagi disebut falam taqtuluhum walakin nawaha qatalahum wa ma ramaita id ramaita walakin nawaha rama. Kowe ora iso ngalahno wong kafir tapi Allah sing ngalah. Kayak apa nak? Jadi tadi bersolat santai terus. Bareng musuhnya menang, Nabi sempat panik solat, bariku santai. Kok mau santai dulu? Iki Jibril mulai tampil. Dia tenang, menang. Jadi Nabi coba kon mikir, teorinya. Nabi bukan pengamat. Ya itu Nabi. Makanya hubungannya Allah dengan Nabi itu apa? Beda, khusus. Ya kayak Nabi Musa itu. Oh coba orang Nabi pornografi, orang pokoknya didesain seperti itu. Wa mimalan itu setengah sange perkara dia kang den larani bi iklan mas sapa nabi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anau sak temene nabi ku kosama iku bagi sapa nabi bagi kisman ing siji bagian. Nabi pernah bagi satu bagian. Faqala mongko komentar cara saiki sapa rajulun wong lanang komentare ngene hadhihi kismatun ma urida biha wajhu. Hadhihi tawikiku kismatun bagian ma urida kang ora den karepno bihi kelawan iki. Biha napa bi ini? Biha biar kan kismah apa wajwa ya apa ridane Allah. Faghadiba mongko duka sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Min dalika saking mengkono-mengkono kauli rajul. Dikomentari bahwa Muhammad bagi bagian itu tidak adil, enggak golek ridane pangeran. Wa qala lan dawuh sapa Nabi ketika duka spontan relas, spontan terus turun dukane Nabi. Nabi nak duka mesti dulu. Bariku langsung iso ngempet. Langsung yarhamu melasi sapa Allah wa Musa Musa. Lakot udia teman-teman den larakno sapa Musa bi aktsara kelawan luwih akeh min hadza dibanding iki fasabara mengko sabar sapa Musa. Jadi Nabi pernah tersinggung oleh omongan sebagian sahabat. Bar tersinggung marah langsung redam. Mergo ini Musa yang ngalami seperti yang saya alami, bahkan lebih dasar. Ya mau Nabi kok ditegur tau purna grafir antek ngamek. Luwih sini-sini wong. Jadi Nabi Muhammad lumayan cangkem elek. Jadi cangkem elek wong, timbang Musa ditegur tahu utuh. Tapi bapak dia entengnya. Ane nggak dilarani wong tenang ae. Wong Kanjeng Nabi sing kekasih pangeran dilarani wong, kok kowe trimo kowe mau dilarani wong. Karo dene iki dilarani wong wales e, kowe dhewe bolak-balik nglarani wong. Kowe sing biasa cukup. Wah, enggak tahu saya. Ya tahu, kowe pantes dilarani jeneng anak-anak. Wah, ngamuk bojo. Wong wedok ora tau ngregani wong lanang. Sing lanang lae ora dirego. Urip kok pakoh dhewe. Biasa wae urip. Pokoke Nabi hubungane mbek pangeran jeneng khusus. Lan kula seneng. Kula enggak ada kitab jenenge Qasasul Anbiya. Khusus ceritanya para nabi. Menjen Nabi mbek pangeran wis unik. Ora kena ditiru lho. Unik-unik. Sawangane salah jebule bener. Terus sawangane bener jebule salah. Wah, kados Nabi Yusuf. Kan ya normal, orang yang dipenjara secara zalim itu kan normal cari keadilan, no? Normal betul. Normalnya ya bilang ke yang punya otoritas itu dalam konteks dulu ya raja. Tapi pangeran tersinggung, wong Nabi kok matur makhluk, mestinya matur itu pangeran. Jadi Nabi khusus. Juga gue lah, ngeluh boleh putra kan pangeran tersinggung, cara Nabi tersinggung. Loro kok eling makhluk, kudune eling pangeran. Rawahu mirwanto hadis wal Bukhari Imam Bukhari. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman itaku wa sira kabeh apa ing apa wa qul lan ngucap sira kabeh kalan pengucapan sadidan kang bener sawaban tegese pengucapan sing bener. Yusih mongko benerno sapa wa taala lakum maring sira kabeh amalakum ing pira-pira ngamal sira kabeh. Yen omonganem bener iku semua akan jadi baik semua. Kaya Indonesia semua negara kacau kan gara-gara omongane wong ora bener, akeh hoax, akeh fitnah, akeh janji palsu akhire ruwet. Syaratnya dunia apa itu nak omongannya do bener kabeh kaulan sadida. Nah kaulan sadida lagi yuslih lakum a'malakum. Lagi semua sistem jadi sehat semua. Kalau semuanya jujur, semuanya baik, ya akan baik semua. Awalnya bodoh ini akhirnya diwales bodoh ini.
Kebodoni sitok ora iso, bodoni kudu duwe turunan. Gak iso kowe bodoni sitok iso ora? Mboten saged. Bodoni ku mesti ana turunane ya mesti turunan bodoni maksudnya. Misale kowe diselingkuhan bodoni bojomu. Iku mesti bodoni, kok ya bojomu lah bodoni selingkuhanmu ya mbok. Bodoni bulet pokoke harus bodoni wis bulet. Di mulane ruwet. Syarat itu nyape nek ana kolan sajida. Nah, wis ana kolan sajida ki yusilih lakum napa amalan. Iya takobal tegese nampa sapa wa taala ing amal. Nah, wis bener yusilih mongko dadani sapa lakum amalakum. Wa yaghfir lan nyepura sapa wa lakum maring sira kabeh dunubakum ing pira-pira salah-salah sira kabeh. Nah, wong ngomongan bener lalah ya salah-salah di sepuro. Wa man disabane wong yuti iku taat sapa man Allah ing Allah Rasulullah lan utusane Allah. Fakat faza monggo teman-teman bejo sapa man fauzan kelan bejo atiman kang gedhe. Nala tekse merkole sapa man wa yata matlubi ing puncak apa sing dikarepno man. Inna satamna ingsun wa aratna niki ayat paling populer iki menyangkut amanah. Inna satamna ingsun wa aratna iku mentokno ingsun. Iki kuna namane mentokno, menawarkan ini. Apa nek cara Jogja apa mentokno, menawarkan iku basa Jawane. Nak teng Pantura kabeh sing tau ngaji mesti maknane iki apa? Mentokno. Iya. Apa nak cara kene apa ngentok? Menawarkan sesuatu. Nah, waduh, kok tunggal. Nak iki kula maknane jelas mentokno nggih. Sapa sing tau ngaji nggih? Wis wae mentokno basane menawarkan apa? Inna satamna ingsun awal aradna. Iku nawarno ingsun. Ingsun nawarno al amanata ing amanat. Ai sholawat itu kese misale pira-pira sholawat wa ghairu halan yani sholawat mimma sing perkara fi fi'li kang ing dalem nglakoni salat ngrasa saking ganjaran wa tarki halan ninggal ma minal iqabi saking siksa. Allah pernah menawarkan satu amanat. Amanat itu sesuatu yang kalau dilakukan untuk ganjaran nak ditinggal untuk siksa. Ditawarno ala samawati dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi wal jibali lan gunung. Iki nunjukno nak langit, bumi, gunung ya iso omongan, ya paham. Langit kowe tak amanati mimpin donya. Mboten Gusti. Bumi ditakoki kowe tak amanati mimpin donya. Nak bener tak ganjar, nak keliru tak siksa. Mboten Gusti. Wis atok ora pemimpin. Wal jibali lan gunung. Bi adkhalaqa gambare arep ento gawe sapa wa taala fiha ing dalem samawatan arat kabeh fahman ing faham manut kon ani somong. Tapi kabeh fa'abaina. Mongko menolak apa samawat arat lan jibal. Semuanya menolak jadi pemimpin. Manusa ora usah ditawani malah golek. Fa'abaina mongko moh kabeh apa samawat arat lan jibal ayah minna ing to nanggung apa kabeh ing amanat. Wa asfaqna lan ya wedi sapa kabeh khifna tegese wedi kabeh minha saking nggawa amanat. Tapi wa hamalalan nggawa ing amanat sapa insanu manusa ora ditawani malah kepengin dadi pemimpin. Repot manusia sebenarnya. Tapi api yang manusia ngono. RT wae geger, lurah yo geger, pemenang presiden. Wae gawane manusia. Adam tegese Adam. Ba'da ardiya sausi den pentokno ne sama amanat ale ing atase Adam. Wong ora ditawani kok gelem. Nek wis nglakoni mbulet. Mergo manusia innal satamna manusia iku kana ana sapa manusia iku zaluman akeh zalime. Li nafsihi maring awak dhewene manusa bima kan perkara hamalatang nanging sapa manusa kok ing manusa itu senengane menyakiti diri napa sendiri jaulan terbanget gobloke bihi kelawan awake dhewe mahamala. Jadi wong ora mendesak kok dipikir akhirnya ruwet. Nggih to, sakjane sebagian keruwetan ini karena banyak sesuatu sing ditanggung Allah tapi mbok pikir akhirnya ruwet napa? Ruwet. Misalnya kula bedhaki ngaten. Misalnya menyangkut ketahanan pangan. Ketahanan pangan diatur oleh Bulog. Oke, baik. Namanya ikhtiar tetap baik. Diatur oleh sistem dagang. Namanya ikhtiar tetap baik. Tapi ketika kita ada Bulog, ada ikhtiar, mengira kalau ketahanan pangan itu karena kita. Nggih mboten. Sakjane cara kowe dadi pangeran iku wis nemen joroke omongan. Piye-piye ketahanan pangan itu kata kuncine iku pangeran iki gawe hutan, gawe pari. Lah masih diatur nek ora ono parine apa? Tapi wong iso muji sistem Bulog, sistem perdagangan, tapi ora iso muji pangeran, iku kurang ajar to ora? Dadi wong lho iya, misale saiki kowe iso nata irigasi. Oke, baik. Ya jenenge ikhtiar tetep baik, kula lah ngakoni baik.
barang irigasi tersistem kowe muji irigasi. Lah yo tetep kata kuncine pangeran nggih banyu ta ora. Lah nek pangeran nggih banyu kowe iso napa? Ya ta. Lah wong wis do lali muji pangeran wis do lali. Lah saiki misale kedahanan pangan, menteri buloke apik, sistem dagangnya apik, lurahe apik, masyarakat apik. Terus pangeran ra ndek beras ki apik apa? Kowe nata irigasi pangeran nggih banyu apik apa? Lah yo tetep kabeh ku alhamdulillah, puji ku wae pangeran sih. Lah bariku gak apa-apa kita muji sistem bulog, sistem enggak apa-apa. Tapi itu pujian yang kesekian. Tetep kata kuncine ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane ning Quran ana ayat qulillah tsumadzarhum fi khawdihim yal'abun. Rumus nomor 1 tetep Allah. Bariku wong ngomong sak uni-unine karep-karep mudi. Siapa ngelem irigasi, siapa ngelem sistem dagang, tetep nomor 1 ku mergo Allah cek gawe banyu. Sehingga aku iso ngatur irigasi. Lah nek banyune ora ono kabeh ngatur apa? Lah sing gawe banyu ku presiden apa bulog apa tetep Allah. Tunggale koyo kula ngatur santri iki ora iso. Sing iso gerakno atine sampean ku pangeran. Digerakno seneng ngaji. Mbok ngilangi bingung golek ilmu ya ora roh. Darani golek ya ora kecekel, pokoke sing penting Allah gerakno. Akhirnya do ngaji. Ya ora iso gerakno ya ora iso. Pangeran kabeh. Nah nek pangeran kecekel mbok sebut sumazarhum fi khaudihim ya labun. Omongan liyane ku karek anut, sementing nomor 1 pangeran. Nggih wae kebener Kanjeng Nabi, kon mikirku mok. Mikir alam manusa mok. Mergo nubuah Nabi itu punya nubuah ora iso. Nabi ora iso mikir kaya kowe. Beliau menyaksikan kedikjayaane Allah Subhanahu wa taala. Misale iso terbang ning langit mok suwengi. Nabi pirsa. Ngerti alam malakut, alam aras. Terus Nabi kok muni ngene, mungkin gak? Beras mau 10 kilo, dipangan mau 10.000 ora mungkin cukup. Ora mungkin Nabi ngendikan ngono ora mungkin. Mergo Nabi nyekseni kekuasaane Allah sing mboten terbatas. Tapi nak kowe kan ini gak rasional ini. Beras 2 kilo kok dipangan wong 1.000. Ya mesti pantes yo ngomong ngono, tekem ya mosak. Tapi Nabi aja kon melok-melok ngomong ngono. Paham mergo Nabi pirsa kudrat Allah sing ora Mulane bareng beras mau 2 kilo. Wong akon tak kei mangan Jabir teko kabeh. Santai wae Nabi. Jabir ya gremeng piye? Ya apike Jabir ya gremeng, apike Nabi ya percaya. Tapi sing bukti ya terbukti bener Nabi nyatane cukup. Paham ya? Dadi Nabi ku wong sing paling parek be Allah, paling nyekseni kudrat Allah. Mulane Nabi perang kontak ya mau kan mikir kontak kok malah kowe muji-muji Salman Al. Ya nak Salman Al ya cerdas, ya pol cerdas. Tapi coba dino Kanjeng Nabi santai wae. Jute kontak yo ora iso menghentikan Abi Sufyan CS, malah dikepung. Akhirnya Nabi sholat, pangeran gak terima kekasih dikepung. Ono angin, ono buade, wes mulai. Saiki mulia mergo kontak ta mergo angin. Kok angin mergo badhe fa arsalna alaihim riha wa junudal lam taro. Iku pangeran. Kowe kok nandingi Nabi ku ora iso. Dadi Nabi ku unik-unik. Ya, tapi nak kowe ya tok goblok ngene iki wis bener, artinya kene bodoh wis bener. Ora samaksa pinter, kita wis dicap pangeran innahu kana zaluman jahula. Jadi kita bodoh sesuai rencana Tuhan. Pangeran sebenarnya santai wae. Ya ora usah dilangi wis biasa wis. Itu status kita, itu identitas kita wis biasa wae. Jadi pangeran yo mau misalnya kowe noto sistem apa saja tetep kata kuncine ku ning pangeran. Nah, misalnya ekonomi buai, ngene-ngene sono gempa ke apa? Karena pangeran selalu kon dealing no manusia. Kowe bayangno misalnya amin tuman fis sama ayakhsifa bikumul ardo. Kowe apa ngrasa aman ning bumi, soalnya bumi setiap saat dikhosfu, dihancurkan, dikelemno mbek pengen. Fa idza hiya tamur, terus bumi ku melumer. Jadi di antara sing dealing no Allah ning Quran sampean delok surat Tabar, amin tuman fis sama ayakhsifa bikumul ardo faida hiya tamur iso wae bumi ku tak lumerno. Mungkin cara sakniki apa likuifax yo sini. Likuifax. Dadi pangeran wis bayangno bumi iso wae tak lumerno terus kowe tenggelam. Khosfu ku teng iso wae. Senajan to saiki bumi baik-baik saja tapi potensi sifatnya itu ayakhsifa bikumul ardo faida hiya tamur. Amin tuman fis sama. Terus pangeran ngono. Terus pangeran masalah rezeki ngelingno meneh. Iso wae amman hadzal ladzi yarzuqukum. Saiki pangeran sing ngekeki rezeki kowe, tapi suatu saat iso in amsaka rizqa. Iso wae rezeki ku ditahan. Saiki bumi baik-baik saja, air baik-baik saja. Tapi nek Allah ngersakno, qul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghauran famayatikum
bima. Ini soalnya bumi setiap saat tak tarik banyu. Jadi wong mulane kon sering maca surat Tabarok ben eling potensi yang akan kita alami. Mergo bumi didesain pangeran niku wis pancen napa nggih? Kita mukhtalifat. Ini ku mboten napa nggih? Mboten implisit, memang eksplisit, sorry. Jadi desain bumi itu nak cara Quran itu jelas wafil ardi kita mutajawirat. Bumi itu dibikin dari sekian lempengan. Dan lempengan ini semuanya potensi khosfu. Makanya disebut ayyakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Bumi ini potensi khosfu karena semuanya melumer. Tamur itu mauran itu melumer. Karena wong alim mesti wedi pangeran karena tahu potensi bumi ini melumer. Bumi juga ini melete ini, bukan jigungan, bukan senam bareng. Ono senam sehat, senam jantung. Misalnya jantung kamu sehat terus kena likuifaksi apa? Wis pokoknya nomor siji ku Allah qulillah tsumadzarhum fi khawdihim yalabun. Mulane ngaji nyekseni kekuasaane Allah, ben nyekseni bodhone bareng-bareng. Bodhone kita maksudnya. Terus ora disesali iku rencana Allah. Ya mergo innahu kana zaluman jahula. Wong karuan nata donya angel kok malah usul dadi pemimpin. Dasar zaluman, dasar. Nah, tapi alhamdulillah insyaallah di sepuro ya yakin ya. Amin. Semoga jalalan ngalor ngidul mesti ora di sepuro. Semoga yakin wong sing berangkat golek ilmu itu dosane napa? Sepuro. Iku nek hadise ora ono kok. Entuk ta ora iku ora ono. Penting golek kecekel ra kecekel insyaallah ta apa? Di sepuro. Liyu adiba suwa nyiksa sapa Allah alamu telam iku muta'alliqun muta'alluq bi aradna kelawan lafat aradna muta'arad tabu kang ka urut-urut ali ngatasi iki apa hamlu adam apa nggawa Nabi Adam. Sause manusa ora iso mimpin. Tapi jaluk dadi pemimpin iku ambek Allah sing disesa munafik tok. Mergo wis ora iso bobo iso, tapi nek wong mukmin ora iso ngaku ora iso tetep disepuro ambek pangeran. Piye ana jujure, ana napa? Jadi misalnya kowe wong mukmin dadi presiden, to kowe mukmin dadi dosen, dadi kiai itu fair. Kula nggih namung kiai, namung saged dadani santri, tapi nggih boten saged jamin. Berarti kan ana jujure. Nek presiden mukmin ngomong saya hanya ketua pemerintahan, tidak menjamin segalanya baik-baik saja. Cuma kita usaha semampunya. Tetap ana jujure. Tapi nek munafik kan enggak. Kabeh diakoni. Angger sing apik diakoni, angger sing elek nyalano wong liya bar sak kabeh. Iku munafik, napa? Nah, ini bener Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu orang pinter tenan. Abu Bakar mimpin negara stabil. Umar mimpin negara stabil. Singkat cerita pas Ali konflik be Muawiyah, pol konfliknya. Ya ana wong rada kurang ajar takok. Ya Amirul Mukminin. Dhisik dipimpin Abu Bakar ora ana tukaran konflik ini. Jenengan pimpin kok kacau kan. Sayyidina Ali jawab santai. Abu Bakar pas mimpin rakyate apik-apik kaya aku. Pas aku mimpin rakyate kaya kowe. Akhirnya menang ya, mantap aku mimpin angel takoi cangkeman. Lah kok di jawaban niku, misalnya zaman bangun kok apik, lah murid aku. Lah menjiran kok ada, lah murid kowe. Aku jos buat nih, sama-sama ngono bang. Pokoknya saya ini serang sekitar nyongko kita itu doa, saya ngaji segini. Kau pulau nih, ngaji berwes. Rau sampai ngurus ngaji wapik kabeh soleh kabeh. Demen kecewa, pokoknya ngaji sampai. Terus berbulat bulan ngono. Sesuai habitate. Bulan kok tobat meneh nangis neh, bulat meneh nangis neh, bulat meneh. Jenenge menungso no. Ben ngono, penting kita dene tobat sesuai Rabbana dzalamna anfusana. Ngaku dolim, kula nu dolim Gusti. Dadi aja kok ngaku ra dolim malah sombong, malah napa? Sombong. Rabbana dzalamna anfusana. Mergo engko sing disiksa wong munafik, munafiqat wal musyrikin lan musyrik wal musyrikat. Maknane al mudayyiina tegese wong sing nyonya kabeh al amanata ing amanah. Tapi Allah wa yatubah lan maringi tobat sapa Allah alal mukminin ing atase pira-pira wong mukmin ana salah lah tetep disepuro. Milih ana jujure, ana napa? Ana jujure. Wal mukminat lan pira-pira mukmin. Misale kowe dhe anak, mbok weseli ning pondok, ta mbok weseli kuliah. Nah wong mukmin ra ngarah muni redaksi, anakku tak cukupi. Sak wulan tak kirimi 2 juta. Mana mungkin duit 2 juta cukup? Saiki kowe dhe anak kuliah, anakmu beling. Uang 2 juta wae selanem 2 dina wis entek. Mergo anakmu beling, mbok digo dugem monggo apa. Utawa kowe dhe anak mondok. Kadang mbok weseli 1 juta cahe rodok beling, langsung entek. Sekarang nanti 2 dina kan ada 28 hari yang enggak pakai uang kamu. Mana mungkin bahasa mbok cukupi itu benar.
Mulane wong aja sombong. Kulo jek eling zaman Bapak Sugeng. Bapak iku nak ngirimi kula dhuwit, nggak tak kei dhuwit. Ya semoga gue jajan, ra cukup ya keben. Sing ra cukup iku dhuwitku, nak rahmati Allah tetep cukup. Iya aku cek eling terus dhewe Bapak. Sing ra cukup dhuwitku, nak rahmati Allah tetep cukup. Coba kowe adalah kowe mulane diomong bojo kowe kurang ajar. Kowe kan biasa muni, bojoku tak cukupi, iku kafir ngomong ngono iku. Untung kula ora Wahabi, ajane omongan ngono iku. Kowe kok sing nyukupi bojo kon ndi jajal? Ayo. Pemane sing marah wis jujur ngene iki. Sing sugih lah yo jajal. Bojomu misalnya sak wulan kok 10 juta lah. Terus kowe muni cukup, bagaimana cukup? Wong sak 10 juta ora cukup nggo tuku tas. Sing kowe artis-artis. Nggo belanja ning mall sedina entek. Terus kowe muni cukup itu coba. Piye-piye mergo misalnya 10 juta terbukti cukup. Tetap karena Allah, yaitu bojomu ora diparingi lara. Cara diparingi lara gagal ginjal, ada artinya enggak duit 10 juta. Enggak ada kan? Bojomu mbok kai sak wulan 100 juta, ambek pangeran diparingi gagal ginjal. Cuci darah diparingi. Cukup enggak? Enggak cukup. Tetap sing maringi cukup namung bener bapak orang latih kula. Ndak ada duit nggo jajan. Bapak mliri nang ngerenge duit nggo jajan. Kok saniki sering ngekek di santai mesti tak kon jajan. Nggo jajan. Kok ben gampang syukur. Bapak kula cilik. Duit iki ra cukup wis nggo entek ora apa-apa. Sing entek iku duitku, tapi rahmate pengiranku gak entek. Kalau nanti saya gitu bojo kula, kula biasa ninggal bojo tak duit sithik. Mungkin bojo kula anak kiai jadi ngerti kok. Soale kabeh pangeran. Sedame no. Wes. Kowe kakean teori, ngono bulat uripmu. Wong ora nabi, ora wali, ora kiai. Sebut tiru sapa. Mun cukuman ning ngono. Ora iso kamu nyukupi anak, ora iso nyukupi kuwi. Mok karena ngekek dhuwit 10 juta, misalnya bojomu iku kena jantung kan itu sama gunanya kan. Memang kayak ini duit, orang lanang wajibnya kayak duit. Cukup ora, sing cukup rahmati. Allah rahmati wasiat belas. Kemudian wong mukmin itu nak salah lah di sepuro perkara dekne yakin sing iso menghandle semua masalah kita namung Allah Subhanahu wa taala. Kok sampean ngaji ini kalau tak masalahno pengiran. Ben di sepuro pengiran. Ya cuk krono ngamali mereka ora cukup, ngamal di sepuro ora cukup. Mergo fadhole Allah. Ngene Kanjeng Nabi marai donga niku sing kula hafal terus nunggu niku. Ilam akun masyhur kan. Ya Allah, jika amal saya tidak layak untuk menggapai rahmatmu, maka rahmatmu yang layak menggapai saya. Jadi amal kita ini tidak cukup nggo gayoh rahmate Allah. Rahmate Allah terlalu jauh, amal kita terlalu pendek. Itu tidak akan cukup. Ilam akun ahlan an ablu wa rahmataka, jika saya tidak layak menggapai rahmatmu karena tangan saya tidak menjangkau, farahmatuka ahlun antablu, tapi rahmatmu yang layak menggapai saya. Kita iman karena hidayat Allah, kita cukup karena dicukupi Allah, kita selamat ya karena diselamatkan. Misalnya kau nyupir harus hati-hati, siaga satu hati-hati. Apa gunanya hati-hatimu? Nak ana wong ngarep pemung nyupir mabuk ditabrak. Hati-hatimu itu mau memberi 0,sekian% dalam keselamatan Anda. Lho gunanya apa? Misalnya hati-hati jebul wong liya nabrak kowe yo. Iso enggak hati-hatimu itu mengendalikan orang lain? Jawab. Enggak bisa kan? Tetap ke selamat ya karena Allah. Lah ngono iman ngono kok njok marahi bocah kok. Paham ya? Jadi hati-hatimu mau nyumbang pirang persen? Ra ono gunane kowe hati-hati tuh pabrak. Wong ya apa? Serana gunane kabeh, mulane kulillah sumadharhum fi khawdihim ya lah. Paham gitu. Mulane pangeran bayangno sampai seperti itu. Dilatih teng surat Tabarak. Bayangno bumi iku iso wae likuifaksi, bumi iso gempa. Nanti saiki kowe entuk rahmat kesempatan ngene iki namung kersane Allah. Mulane iman istighfar bulet-buletmu wis. Istighfar aja suwe-suwe mari ora iso baleni penting istiqomah. Bar salat kang papat teng telu ya oleh. Lha ijazah kula macam tentang Bukhari kan Nabi nak bersolat istighfar pun telu. Nabi yo ono istighfar 100 tahun telu yo tahu. Lah kula kebetulan sing riwayat sing telu ae lah, pokoke sing gampang-gampang. Sing penting istiqomah timbang suwengi istighfar nangis sesuai bawalin meneh. Malah karu-karunan pokoke sing gampang penting eling Allah. Ai Madinah te sekang nekani kabeh amanat ing amanat wa kana lan ana sapa Allah ghafuran mudat sing akeh nyepurane. Dadi kita di sepura yang mergo Allah akeh sepurane bukan karena kita benar lil mukminin maring pira-pira mukmin rahiman terakhir welase bihim bil mukminin.